Sapi Soko Suyati. Wengi tanggal 21 Desember 1950 kuwi katon tintrem. Grimis riwes-riwes isih tumurun nelesi desa Rejosari. Jalari desa ing ereng pegunungan Kendeng kuwi kinemul atising hawa mangsa rendeng. Ing ruang tamu omah acakrik doro gepak, Blantik Basuri delok-delok rangkul dengkul. Bringose bola-bali diplintir karo ngersah. Ngrasani udan sing kawit esok mau ora ana terangi. Ing batin uga ora entek-entek anggone ngundhumana panijo kanca Blantik ing pasar Rejosari. Miturut janjine, wengi kuwi wong loro bakal marani sapi ing dusun Penawangan. Nanging dienteni nganti cengklungen, si panijo panggah ora muncul. Kamangka pandom jam wis nuduhake angka 11.30 bengi. Embuh menawa wae panijo milih mancal kemul kelon karo bojone tinimbang nerabas udan sing ademe bisa jalari awak greges. Bareng jam kemloneng ping 12, Blantik Basuri mutusake nyengkal korine. Kejaba mata wis krasa mliyut ngenteni panijo ya wis ora ana paedahe. Arpa panijo teka nglengkara yen nekat nerusake laku menyang Penawangan ing tengah wengi. Wis peteng udan katik dalane ndeder munggah pisan. Bab rembukan rego sapi bisa disemenekake sesuk wae ngepasi pasar dina wage ing pasar Rejosari. Awit adate yen dina wage warga Penawangan kuwi mesti andhok ing pasar kewan. Lagi wae arep mancal sarung, Blantik Basuri ngedap nalika keprungu swara kori ngarep ditotok wong. Asem kecut wis genah pokale si panijo iki grenenge ana batin. Klintrih-klintrih Blantik Basuri mudhun saka peturon. Sak perlu buka lawang. Saiba kagete, bareng lawang jati iku ngablak. Pranyata sing ngadeg ana kono dudu panijo. Nanging sawijining kenya ayu sing awake nyebarake gondarum memper gandane kembang mayang. Nuhun sewu, sampean sinten nggih? Pitakone Blantik Basuri tanpa bisa ngumpetake rasa irame merga tengah-tengah wengi ketamon kenyo moblong-moblong. Kula Suyati, Pak. Saking Klampis. Napa leres mriki daleme Pak Basuri Blantik? Leres, kula piyambak. Monggo pinarak nglebet mawon. Tenjawi asrep. Ujare Blantik Basuri mbagekake dayowe. Sakwise jagongan sawetara, kenya sing ngaku jenenge Suyati mau banjur ngecuprus. Jarine tekane saka Klampis pancen duwe sedya arep adol sapi marang Blantik Basuri. Anggone cerita dibumboni es manis saka latine. Muwi praupane sing dasare kinyis-kinyis dadi tansaya merati. Blantik Basuri nganti bola-bali ngulu idu karo nglirik lawang peturane. Kuwatir yen biyunge bocah ngliler yen nganti ngerti ana wong wedok tengah wengi mertamu menyang omahe. Wis mesti kahanane bakal gawat. Bisa bondoyudo temenan. Bejo sing lagi nglepus sajake wis gebacut ngimpi tekan Jabalekat. Olae rembukan gayeng banget. Nganti ora kroso wektune wis meh lingsir wengi.
pepuntoning rembuk lantik Basuri sarujuk bakal tuku sapine Suyati. Mung wae wong loro durung sepakatan bab rego. Ujare Suyati, rong dino maneh sapine bakal diterake menyang Rejosari. Wondene bab rego bisa dirembuk sakwise Blantik Basuri weruh blegere si sapi. Blantik Basuri yomong mantuk-mantuk. Prasasat mantuk nemu gethuk ngendi ana wong dodol sapi kok diterake menyang omahe sing tuku. Ngarepake kentong subuh, Suyati pamitan. Blantik Basuri ngeterake tekan lawang. Ora suwe sakwise salaman. Lah kok plas bocah wadon ayu iku ilang saka Pandulu. Blantik Basuri nganti ucek-ucek mripat. Saking gumune yen mung jalma sakwantah wae, mokal bisa ilang sak kedepan netra. Aja-aja iku mau. Saknalika gitoke mengkorok, wulu kalonge padha ngadeg. Pikirane ngombro-woro mikir sing ora-ora. Tekane tengah wengi, gandane wangi. Tur maneh bocah wadon iku mau, klambine babar pisan ora teles. Kamangka kahanane grimis, lan dheweke ora nggawa payung. Wah, wis cetha iki mau mesti hi Blantik Basuri kami gilan. Krekal-krekal Blantik Basuri nyandak lawang, lagi nyekel pipen. Dumadaan dheweke keserang rasa ngantuk sing ora sabaene. Mripate krasa abot banget kaya dibanduli wesi. Blantik Basuri ngudi jumangkah menyang peturon. Nanging kalah dhisik karo mereme mripat sing wis ora kena disemayani. Ora gantalan suwe, Blantik Basuri wis senggar-senggur ngorok ngenggon. Ngelekake mripat kagete kepati-pati. Pranyoto srengenge wis dhuwur. Luweh kaget maneh. Bareng ngerti anggone turu ing iringan omah kaya pangrasane. Nanging ana kandang lemean damen garing. Nanging kadidene wong sing kukuh gundeli wewadi. Kedadean bengi kuwi ora diceritakake marang sing wadon. Kejaba kuwi Blantik Basuri rumangsa isin durung percaya 100% yen wong wadon sing mertamu menyang omahe kuwi bangsane lelembut. Kepriye arep percaya lah wong dheweke kober gojek barang. Malah pas pamitan kae ya nganggo salaman, tur tangane ya lumer kaya lumrahe tangan perawan. Sing rada nyujanani ya mung tekane kok tengah wengi. Apa ora ana dina mertamu wae kok pilih tengah wengi. Kadek kendel-kendele bengi-bengi ana wong wadon mlaku saka Klampis menyang Rejosari dhewean. Terus oleh ngilang kae. Ah, sapa ngerti dheweke nyelingker menyang papan sing linduk terus geblas lunga. Nam-naman pitakon ing sirai Blantik Basuri. Ungkasane nuwuhake tekad yen dheweke bakal ngenteni janjine Suyati. Yen bocah wadon mau bener, ateges sesuk sapine bakal diterake menyang Rejosari. Liwat utusan sing giring sapi, mestine bisa dingerteni sapa sak temene Suyati kuwi. Sak temene isih akeh pangentonto ing pikirane Blantik Basuri. Nanging gandeng wedi kepancal rembuk karo pawongan saka Penawangan sing sediane arep diparani karo Ponijo dek bengi. Blantik Basuri enggal geblas menyang pasar Rejosari. Bengine Blantik Basuri etung-etung badan nganti wengi. Sakwise nglebokake duit menyang kampil, Blantik Basuri nyusul sing wadon menyang peturon. Lagi wae mapanake sirah ing bantal. Kupinge krungu swara wong dodhok lawang. Saknalika jantunge teratapan. Mengko gek Suyati maneh. Ning sajake dudu wong wingi wis kandha yen sapine arep diterake sesuk. Batine Blantik Basuri karo noto napas.
bareng lawang dibuka, Blantik Basuri meh mencolot, pranyoto sing teko Suyati temenan. Peruh Blantik Basuri kami weden, Suyati malah ngleges. Enten apa pak, kok kados sumerap memedi mawon? Ujare Suyati karo mesem. Boten, Blantik Basuri kami sosolen, anggone arep jawab. Kepriye ora gugup, lah wong sing ana ngarepe kuwi pancen wong temenan, sikile ya ngambah lemah. Ngaten lho pak, suwan kula mriki pancen kula sing aja ndalu, awit yen siang kula nyambut damel, dene dalu niki kula badhe njabel rembug kula ingkang kala wingi. Suyati langsung ngecuprus. Nopo lembunipun mboten siyos dipun sade, sumelane Blantik Basuri. Suyati mantuk, mboten badhe kula sade, nanging badhe kula caosaken Pak Basuri mawon. Loh, nopo mboten klentu to jeng? Enten sapi kok diwenahake uang? Panci sampun kula niati pak, kula niki mung urip ijen, dados boten kuwawa ngrimat sapi niku. Kamangka benjang griya kula badhe dipun bongkar tiyang. Mila ancas kula sapi badhe kula caosaken panjenengan. Nanging minangka gantosipun kula badhe nderek indekos wonten griya panjenengan kangge sawetawis wekdal. Dados pundi? Pareng toh? Blantik Basuri ora wangsulan. Ing batin atine bingung, yen ora ditompo kok eman-eman, ana wong diwenehi sapi kok nulak, ning yen ditompo, apa bojone mengko ora muring. Blantik Basuri ngerti, yen bojone iki buta repane eram, bisa wae tekane Suyati ing omahe mengko, bisa nuwuhake dredah, gedene malah bisa nggonjengake bale wismane. Nganti suwe Blantik Basuri jinem. Nanging bareng dipikir-pikir pungkasane Blantik Basuri mantuk sarujuk. Wong wadon iku mesem sajak karenan atine. Bubar omong-omongan lan ngandhakake alamat omahe. Suyati pamitan. Kaya dek wingi Blantik Basuri iya ngeterake tekan lawang. Sepisan iki ngiras-ngirus nak yenake apa Suyati pancen bisa ngilang temenan. Nganti ora kedep anggone namatake lakune bocah wadon mau. Nanging nganti wewayangane Suyati ilang saka pandulu, iya ora ana kedadian aing-aing. Kabeh lumaku kaya dene wong normal wae. Ora ana tanda-tanda yen dheweke bangsane lelembut utawa peri. Dino esue isih repet-repet, Blantik Basuri jenggirat. Nalika bojone gugah-gugah karo bengok-bengok ngandani yen ing ngarepan ana sapi dicancang ing kandang. Sapi? Sapine sapa? Blantik Basuri takon karo mencolot saka paturon. Gito-gito wong loro mlayu menyang kandang ing ngarep omah. Tekan ngenggon Blantik Basuri ngowoh. Weruh sapi benggala lemu ginuk-ginuk dicancang ing patok jeron kandang. Apa iki sapi saka Suyati? Yen iya gene ya sing ngeterake ora mampir mlebu menyang omah dhisik. Batine Blantik Basuri gumun setengah bingung. Kegawa rasa ati sing ora kepenak. Esuk kuwi uga Blantik Basuri mlaku menyang Klampis. Kejaba arep ngenake apa bener sapi ing kandang mau pancen sapi pawewehe Suyati. Dheweke uga kepengin ngerti omahe bocah wadon ayu sing nyolowati mau. Tekan Klampis, Blantik Basuri jujuk dukuh watu kumpul. Alamat sing disebut Suyati. Gandeng sakjek jumblek, dheweke pancen durung tahu ngambah laladan kono. Lakune nganti kesasar-sasar. Bejo nengai bingung,
Blantik Basuri ketemu wong tuwa sing ngakune dadi Pak Bau utawa kepala dusun ing watu kumpul kono. Ora sronto, Blantik Basuri banjur nakokake alamate Suyati. Suyati, saenget kula ten watu kumpul ngriki kok mboten enten sing namine Suyati. Pak Bau melu-melu bingung. Aneh, kamangka wingi kiambake cerios nek griyane ten watu kumpul mriki. Anu nak, Mang Cobi sampeyan triosaken piyayine kados nopo? Ujare Pak Bau. Wanita sajake tesih legan, ayu tasih enem. Oh nggih, criyose kiambake niku riyen natos gadah sapi kathah. Sumambunge Blantik Basuri ngeling-eling pocapane Suyati. Krungu wangsulane Blantik Basuri, Pak Bau jengger. Alise jengkerut kaya lagi mikir jero. Ora suwe banjur mantuk-mantuk. Kula enget sakniki Suyati duwe sapi. Nggih, riyen pancen warga kula ning piyambake Pontilar Donya gangsal taun kepengker.